Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Halo. Halo. Pun siap pengajian napa dereng? Kok kaya ijik gembrambyang ngoten nggih? Pun pikantuk snack napa dereng? Nggih, alhamdulillah. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Pengajian ngapunten Bapak Ibu, ora kono ora kene, pokok pengajian niku nek kesuwen penyakite loro. Siji ngantuk, loro kringkingan. Mula ya ana sing wis selonjor ya ana. Wonge manggone ngarep. Aku ora ngerti kok. Pokoke wonge rada lemu. Halo. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bu nggih. Nggih. Mengke kula nek keju nggih selonjor ngeten. Nggih, kesting ringket sing penting-penting Bapak Ibu pangapuntenipun nggih. Niki karena posisi nggih, ada yang di sana, ada yang di sana, dan ada yang di sana. Nggih, nggih kula peksane nggih. Ubeng-ubeng ngeten nggih ta. Nggih ta nggih. Muga-muga ora tekan ngomah. Nah. Nek tekan ngomah ngene terus ngoten. Nggih, sing penting jenengan saged bisa melihat saya. Bisa mendengarkan suara saya. Oke. Sip, alhamdulillah. Nggih, maka monggo dipun kawiti Bapak Ibu. Yang pertama ngapunten ngambali lan ngawali Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh dalu punika, kula ngajak monggo tansah syukur dhateng Gusti Allah. Syukur dhateng Gusti Allah. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya mboten nganggo mandek tur ya ora diitung karo Gusti Allah. Tidak ada sedetik pun dan sesaat pun Allah memandekkan. Memandekkan itu bahasane napa, Pak? Napa? Ya iya ngono. Kemayune. Mas tulung syutingan Mas iki Mas. Lah, bagian kene iki lah. Ya Allah. Tuwek kemayune. Halo, ngoten nggih. Artinya apa Ibu? Artinya Gusti Allah niku anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya niku terus menerus tanpa berhenti dan Allah tidak pernah menghitungnya. Mur awak dhewe iki lho nek dikeki nikmat senengane batesi. Kok mung kaya, kok mung sak, itulah manusia. Bisa diterima? Padahal Gusti Allah lek ngendikan wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Eh menungso, nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringno marang slirane, la tuhshuha, kowe ora bakal iso ngitung saking akehe. Ning terkadang awak dhewe iki sing batesi nikmate Gusti Allah dengan kalimat mau, kok mung kaya ngene, kok mung sak. Tiwas aku kesel-kesel mangkat pengajian, ngantuk tak ampet neng kono, etuk snack kerduse tok sing gedhe, isine upluk-upluk. Kok mung kaya ngene? Ya wong wedok-wedok kuwi. Ha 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 ha. Oke, kita buktikan. Oke. Lo jual, gue beli. Bangsane, wedokan kene ngeyel-ngeyel nggih. Ha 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 ha. Oh, sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Lho. Ya ya ya. Mboten sah dibalas nggih, Pak nggih. Biarkan mereka berekspresi. Baleni pisan kasing banter mumpung bojomu ana. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Bablasan iki. Sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Pisan kas lanang apa wedok? Was kowe. Oke, bapak-bapak mendel mawon nggih, Pak nggih. Ngoten nggih, Pak nggih. Boten sah diwales. Oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Malam hari ini, oke Bapak? Kita harus menang, oke? Jenengan mang mendel sing garap kula mawon. Ngapa kowe wong lanang kok kalah terus. Ngopo sekali-kali kita malam hari ini harus menang, oke? Dengan mang mendel kula mawon sing materi. Apa? Wong lanang kok kalah terus. Isen no. Tapi kok perasaanku ra penak. Nggih, iya no iki engko nek ngeyel kelakon turun jaba. Nggih, terima kasih nggih Bu nggih. Nggih, kula cocok kalih ngendikane jenengan, pancen wong lanang iki kulino maido. Sing ngeyel ya wong lanang, sing cerewet ya wong lanang, sing galak ya wong lanang, sing kulino ngrasani ya wong lanang, sing kakean cangkem ya wong. Wis puas kowe. Mula diarani lambe lanang. Ora ana lambe wedok ora enak. Lambe wedok lambe apa? Wis puas kowe. Oke, kita buktikan. Jenengan mang mendel mawon nggih Pak nggih. Jenengan mang mendel. Sing ngomong kula mawon. Dengarkan. Oke? Rungokno wong wedok-wedok. Kami sebagai seorang laki-laki. Jenengan mang mendel Pak, kula mawon sing ngomong. Jenengan mang mendel kula mawon. Ya garape wedokan kene. Elek-elek ya ngopo. Bu. Wong lanang direwangi nyambut montang mobat wira niba babak esuk awan maju ngiwa. Munggah. Ngalor. Ngetan. Mlebu. Ah. Lah wis metu ah. Ngapa? Sing metu. Ingat Ibu, suamimu. Suamimu bekerja keras membanting tulang demi istri dan anak-anaknya, betul? Mepe geger meres keringet, sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah demi istri dan anak-anaknya. Ana mangsa kalane wong lanang nyambut gawe ning penggaweane dipaido karo juragane. Betul? Betul, Pak? Awak dhewe dadi wong lanang nyambut gawe, ana mangsa kalane ning penggaweane dipaido karo juragane, dielek-elek gaweane karo bose. Mudeng kowe? Hati kami sakit. Sakit. Tapi sakit hati kami tidak kami rasakan demi untuk bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ngapa kowe? Mikira. Emosi iki. Mulai naik iki. Mangan sate telung sunduke kok ngene panas iki. Telung sunduk. Halo, yo tongsenge aja mbok anu. Halo. Mari bojomu etuk blonjo. Betul. Seberapapun koyone wong lanang mulih tekan ngomah kabeh dikekke sing wedok. Apa yang terjadi? Wis ning penggaweane dipaido karo juragane. Kelakon ning omah blonjo dikekke kabeh lho. Kelakon dipaido karo sing wedok. Ngono ngarani wong lanang sing kulino maido. Wedokan apa kuwi? Ngapa? Ngapa? Ayo sapa sakmene iki wong wedok? Aku kok medhok iki. Mboten napa-napa nggih. Oke, saiki sak tekon, saiki ibu-ibu iki. Yo yo. Mas iki mang syuting, Mas iki Mas. Iki bojone sapa to iki? Oh, PRW to? Ngapunten, Pak. Wah. Ora omong sik mau. Astaga. Ngapunten nggih Pak RW nggih. Sapa sakmene iki nyuwun ngapunten. Sing diblonjo wong lanang ikine gelem matur nuwun ngacung. Allah Allah Allah. Ayamu. Allah. Allah. Wong wedok ki rata-rata diblonjo wong lanang kok mung sakmene. Ya arep bakda. THR medhuk pa urung. Alah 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 alah. Ngono kok ngarani wong lanang maido. Ngapa ngapa? Halo. Wong kelong 50.000 mudeng kok. Wah, wong wedok kuwi angger urusan duit keranjingan tenan. Nggih, kula niku nggih ngapunten lho Pak, kula niku janen dadi wong lanang iki kurang jujur piye. Kula niku nek etuk apa-apa tak behke kok. Nggih. Oh, yo. Oh, dosa kowe. Lho ngono ki lho, ngono ki sing kulino ngeyel sapa coba? Tenane, tenane. Kene iki yo nyapunten, mbok engko kok kene yo tak keke kabeh langsung nyoh iki kok Bekonang, kok Mojosari nyoh aku ngono. Ki mau kelong 50.000 tak nggo tuku rokok, soale aku mau neng kono ora dikeki rokok aku ngono. Ngono ku yo tak omongke yo nan. Yo tak omongke. Kelong 50.000 ngono ya tak omongke. Tapi ngono ku ya ngeyel ra rokok-rokokan. Marai boros. Halo knalpot nganggur lho. Apa ya wong lanang kon ngemut knalpot iki lho. Apa ya cangkeme ra? Lah iya kene ya mudang. Kowe seneng nek bojomu cangkeme kok apa? Halo, mboten nggih, niki namung guyon mawon nggih, Bu, nggih. Pokoknya nyuwun ngapunten, artinya apa? Saya hanya mengajak bersyukur kepada, ojo sok maidu maring peparinge Gusti. Apa yang Allah berikan disyukuri, dine. Ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak. Bisa diterima? Bisa diterima? Nek kepengin atimu ayem tentrem gone urip ning alam donya, liyane tekun gone ngibadah, sing nomor loro napa? Akeh gone syukur marang Gusti Allah. Nomor loro napa? Aja maido marang peparinge Gusti Allah. Syukuri apa adanya. Inilah yang terbaik dari Allah. Nggih? Bisa diterima? Yang ketiga apa? Jangan kau sering menilai orang lain, jangan kau sering melihat kebahagiaan orang lain. Ojo sok kulino nontoni tonggo, ojo sok kulino bijeni tonggo. Urip ora bakal ayem. Tonggone tuku kalung, kene bingung. Nggih napa mboten? Tanggane tuku gelang, kene melang-melang. Rumangsamu kowe nek ora gelangan apa tanganmu kiting? Dong apa ora? Jangan kau sibuk menilai orang lain, Ibu. Jangan kau sibuk menilai orang lain. Kowe aja sok mbijeni tanggamu. Karena kau sering melihat orang lain, karena kau sering menilai orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Kau sibuk melihat orang nganti kowe lali sing wis mbok duweni saiki ki apa? Apa ora? Ya aturi kok ngeyel tenan lho. Oke? Tontonan wong lanang lan tontonan iki. Ngapa? Nuwun mugi. Wah, ya nek ngene iki ra penak no, Dede. Lah koncone papat to kei loro. Halo, terima kasih. Ngapa, ngapa? Ya bersyukur alhamdulillah. Nggon jenengan sing ngisi mawon. Aku kok rumangsa kuat mau dipaidu terus nggih. Aku ngerti ngene mau ranyang aku. Halo. Pripun, Dik? Masuk nggih, Bu, nggih. Jangan kau sibuk menilai orang lain. Kebahagiaan kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Mula urip nang alam dunya ini ngomong wang sinawang. Betul? Kono pancen gelange gede-gede tapi imitasi. Gini apa mboten? Kono kalunge gede sak rantai tapi imitasi. Gini apa mboten? Nggih. Pilih gelange dhewe karet ra masalah tapi kan asli gitu. Asli karet lho dhewe maksudnya. Dinggo nang ndi patut, sumuk kena nggo kuciran. Nesu karo bojo, "Papi sini papi." "Apa meme?" "Tak cedet raimu." Bisa diterima? Bisa nggih, Pak, nggih? Bapak-bapak nggih ngoten, jangan sering melihat istri tetangga. Oh. Aku saiki bolone wong wedok, oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Oh, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja sok nontoni bojo tangga, oke? Oke, siap. Mula nek kepengin bojomu ayu, ora ngene iki. Ya kosek lho, kosek to. Iki tak ewaki meneng sik. Aku ki ngewaki kono meneng sik. Oh sik. Nek bojomu kepengin ketok ayu diragati, oke? Perawatan, oke? Skincarean, oke? Facialan, oke? Tukoke pupur. Ora remasonan ae ra. Oke? Penampilan itu penting. Dong ora? Lanang kok ingah-ingih ra. Sing los. Ngono, bojo diragati gen ketok ayu, ngono. Lah. Gen, wonge ngulatke aku terus wis, Gen. Wonge kupluke ireng pokoke. Ngaten nggih, Pak, nggih. Elek-elek bojone dhewe, rasah ngrusuhi bojone tanggane. Nek mriki nggih enten bangsa rusuh-rusuhan bojo ngoten nggih enten nggih. Enten nggih. Nggih ngerti aku. Wonge manggone mburi. Lambine apa ya, kayak ketoke batik ketoke. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane pirang. Masuk nggih? Ngaten nggih, Pak, nggih. Disyukuri galak ya ben alhamdulillah. Dinikmati kegalakan bojomu malah ngirit setrum. Ora sah tuku radio nggih. Nggih, pokoke disyukuri alhamdulillah. Berikutnya apa? Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen durung gaduh. Uripmu ora bakal tenang. Duwe keinginan sing durung gaduk tapi dipaksakan. Nyun ngapunten, perkara kepengin ngoyak wah, gen keceluk dadi wong wah, gen keceluk dadi wong sing sugih, urung kuat tapi ngeyel, urung mampu tapi ngeyel. Ngapunten, hidupmu nggak akan tenang. Urung wayah iso tuku motor anyar nekat modal KTP karo dit 100.000. Seneng jikukmu motor tapi bulanane ngelu. Bisa diterima? Bisa nggih? Jadi disesuaikan dengan disesuaikan dengan insya Allah hidup kita akan nyaman. Bisa diterima? Sing terakhir apa? Aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga, ora bakal cukup, lupute sesak kamplung. Betul? Betul nggih? Sesuaikan dengan diri sendiri. Bisa diterima? Cetha? Oke, sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semuanya mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Gedang kluthuk dipangan uler. Kosek, kosek, kosek. Kosek le. Nunggu aba-abaku. Engko nek aku muni aja mbok tutuk. Dong ora? Nemu balik muni kok ditutuk iki. Sesuk nek ngeyel rasah dijak iki. Halo. Mengke sareng-sareng nggih, aku tak siiran sik karo jamaah, engko nek selawatan bagiamu. Oke? Iki jenenge adre apa? Iki sak tanggapan pira? Hah? Pira le? Ora ditambahi ngono lho. Engko mbok menawa malah aja-aja malah larang kene. Soale aku rong genah oleh iki rong genah pira ngono rong genah. Nek kowe pripun, Dik? Apa lah? Jenengan ampun. Ngono ya. Kok nek apik tak jak terus. Oke? Oke. Engko nek aku muni aja ditutuk. Soale ngeten iki kula nggih pun janen pun wirawiri lho Pak, kula niku ngomong kalih tukang tabuh. Aku nek muni aja mbok tutuk le. Malah ngeyel ditutuk. Akhire kula dadi Pak glundung-glundung. Ah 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 ndak. Nggih. Ya Mas ya. Mengke bareng-bareng Ibu nggih. Gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Sing banter wonge gen krasa. Halo. Bisa diterima nggih? Sareng-sareng nggih, Pak, nggih. Oke, mengke nek pas selawatan tangane diangkat. Nggih. Iki nggo ngilangi ngantuk, kalau olahraga. Ngaten nggih. Sing duwe penyakit asam urat, kolesterol, insyaallah minggat. Nggih. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting ben. Halo. Niki si Iran sik nggih, mungkin nek pas selawatan tangane diangkat. Bapak-bapak iya lho. Kudu diangkat lho. Engko nek ngangkat pancing, iya. Iya. Kon selawatan kon ngangkat emoh. Halo. Yuk, siji, loro, telu. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahum sholli Sayyidina wa Maulana Banyu bening nenek, banyu bening. Ya anake sapa iki? Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan. Banyu bening, banyu bening terus pripun, Dik? Banyu bening kono rumah sakit kono. Banyu bening ning epek-epek. Sing wajahe glowing kok tungkake. Selawat. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun sakniki teng inti masalah bulan Ramadan engko tekan nuzulul Quran. Yang pertama, sampun siap nggih Bu nggih? Siap nggih Pak nggih? Yang pertama, nggih, man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu ala niranihi. Wong Mojosari iki nek seneng ketekan bulan Ramadan, seneng mboten? Seneng mboten? Bapak-bapak seneng mboten? Bapak-bapak mriki seneng mboten? Maka nyun ngapunten, haramallahu jasadahu ala niranihi. Maka orang yang senang dengan datangnya bulan Ramadan, kelak jasadnya diharamkan kena api neraka. Amin Allahumma. Terus sedaya sing sami rawuh niki insyaallah sampeyan kulite ora ampan kena geni neraka. Sebab napa? Atine bungah ketekan wulan Ramadan. Wong bungah, wong seneng niku nampak pertama di mana? Di mana, Bu? Wong ki nek seneng ketok teng pundi sik? Wajahnya dulu. Nggih napa mboten? Wong ki nek seneng mesti sumeh kados kula ngeten iki. Ireng hoo, tapi gelem sumeh, ketok manise. Ayu putih mluntuk ra gelem senyum, ketok eleke. Betul. Ketoke ayu. Neng ngono. Kuwi kan ora beda karo reca gladak. Nggih napa mboten? Nggih, ngapunten nggih, Pak, nggih. Lah, yang pertama wajah, yang kedua apa? Penampilan. Betul. Wong seneng kok. Nggih napa mboten? Mula nek carane wong Jawa niki, Jawa napa Londo? Nek Londo ra mungkin. Mula nek wong Jawa kae arep ketekan bulan Ramadan ana istilah padusan. Nggih. Padusan niku napa? Nek carane awak dhewe niku napa, Pak? Mandi sunah, adus keramas, mencucikan diri karena besok kita mau ketemu dengan bulan suci Ramadan. Masuk? Penampilannya yang bagus, pakai baju yang jarang dipakai, nganggo rukuh sing rukuhe sing paling apik, ora kudu anyar. Ora rukuh ngetel cik dinggo wae. Wong lanang ya ngono, nganggo sarung mentul-mentul cik dinggo. Masuk. Niku membuktikan kalau kita seneng, Pak. Coba jenengan bayangkan neng Masjid Solihin, bapak ibune anak bareng-bareng tindak masjid ngangge rasukan ingkang paling sae, pakai minyak wangi yang khas Arab sana atau khas Mekah Madinah. Masuk masjid, salat ngisak, salat tarawih, makbreng, ya Allah, marhaban ya Ramadan, kroso banget posone. Ora neng masjid nganggo rukuh tengik jek dinggo. Ngambune ampek. Halo? Halo? Kan ora beda to, Pak, ora beda to, Bu. Nak misale kula jenengan ngerti, nyon ngapunten, sesuk arep ketekanan calon besan, calon besane jenengan ajeng sowan teng daleme jenengan, apa yang Anda lakukan, Pak? Kan ditemoni. Lah, nemoni calon besan kan ora mungkin nganggo klambi sak-sake. Mesti ya adose nganggo klambi sing paling apik lak ngoten to nggih. Omah sing nyuwun ngapunten ting jembrung ya disaponi sik nganti nangga, yu jileh kapretmu sedele, yu, kapret kapret nggo gelaran calon besan arep mara lho. Nggih napa mboten? Sing ra kulino masak, sing ra kulino diono-onoke. Nggih napa mboten? Karena mau kedatangan calon besan. Malah ana sing, yu jileh gelangmu deloe, tak nggo nemoni tamu calon besan arep mara, gen ketok patut. Betul. Ini kita kedatangan tamune Gusti Allah, bulan suci, bulan yang mulia, sampai Rasulullah mengatakan qad adhallakum syahrun azim, sungguh telah datang kepada kalian bulan yang agung, bulan yang mulia. Masuk? Bisa diterima? Mulai yo ayo sing seneng, sing gembira, pokoknya bunga. Ora kok malah lah sesuk poso meneh cah cah. Halo. Yang kedua, niki langsung cepet mawon. Anu di sesuk kan bocah-bocah do sekolah. Le mbokmu sing endi, le mbokmu sing endi? Mbokmu sing endi mbokmu? Halo. Halo. Yang kedua, man soma ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong Mojosari ketekan bulan Ramadan kak gelem poso dasare iman lan ngarep-arep ridhone Gusti Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Kabeh dosane wong Mojosari karo Gusti Allah kabeh dikeki ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sapa sakmene iki sing ra ndek dosa ngacung? Halo. Wis mboten sah naraki jenengan, mang mirsani kula, Pak. Mang mirsani kula, Bu. Kelik Gunawan pribadi. Kelik Gunawan pribadi. Disingkat Kelik GP. GP niku nek lari-lari memanggil saya Pak Ustadz Kelik ganteng permanen. Mesti do serik. Wong wedok-wedok niku nek kula ngomong ganteng do serik apa? Heeh, kowe ora ngerti rasane ya. Ha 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 ha. Ngerti ya. Halo. Nek jenengane mirsa, nek jenengan mirsani kula, Pak, kados kula ngeten kira-kira dosane akeh napa sithik? Akeh nggih, pisan kas. Bu, Pak, nek jenengan mirsani kados kula ngeten iki Kelik Gunawan pribadi ngeten iki dosane akeh napa sithik? Nek dalane dek wau sing mriku nggih, terus niku nggih. Anu supire mau mobile kon rada nyedakke kene le. Aku tak langsung mulih wae iki. Oke, terima kasih. Makasih. Terima kasih atas penilaiannya. Nggih, nggih. Sakniki kula jelaske nggih, Bu nggih. Kula jelaske nggih, Pak nggih. Kula niku asline ora kepengin sombong, asline kula niku wonge kalem. Ning gandeng jenengan marahi. Monggo, nggih, jenengan jual kue beli. Ngono mawon. Nggih, jenengan soalé marahi kula kok. Nggih, Kelik Gunawan pribadi. Satu, guru pendidikan agama Islam. Sangar toh? Nomor loro. Nggih. Nggih, wong iklan kok nggih to nggih. Ora apa-apa iki. Halo. Siji, Kelik niku guru pendidikan agama Islam. Yang kedua, guru ngaji. Yang ketiga, mubalek kondang sangar tur larang. Nomor empat, pengasuh pondok pesantren. Sangar no. Halo. Ngono wae jenengan jek iso ngarani kula dosane akeh. Lah munggomu kowe iki apa? Guru agama dudu, guru ngaji ya dudu, mubalek ora, apa meneh pengasuh pondok pesantren. Mboten niki namung guyon mawon nggih. Al insanu mahal khata wa nisan, menungso ki kedunungan salah lan lali. Ngeten nggih Bu nggih. Tapi insyaallah Pak, mboten sah khawatir. Jaragan awak diki poso ing wulan Ramadan, yakin dosane awak dhewe karo Gusti Allah dikeki ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Sebesar apapun dosa kita Bapak Ibu, sebesar apapun dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, umpamane dosane awak dhewe sebesar Gunung Lawu, sebesar Gunung Merbabu, ingat umpamane laut kae banyune diocok-ocok dadi untuk, dan sebanyak itu dosa kita kepada Allah, tapi yakin Ibu, kemahaampunannya Allah lebih luas daripada banyaknya dosa yang sudah kita lakukan. Gusti Allah, susu sakmene gedene bang bantut, ya Allah, astagfirullahaladzim. Iki mau kok ora nganggo ember sisan to ya ya. Gedhe tenan. Iki sing arep ngayah ya awang-awangen no Dede. Masya Allah, gedhe tenan nggih. Nggih. Gedhe siji. Kula dek wingi ngisi pengajian dikeki siji ngeten iki, mulih mlakune miring. Abot sisih. Nggih. Dikeki bedhe ngeten iki nggih pun tau, Pak. Wus. Tekan ngomah gumoh kula, mak glogok ngeten. Gumoh. Bojo kula niku nganti tekon kula, "Ayah kok gumoh susu?" "Umi, ayah tadi di pengajian dikasih susu." Terus diambu kalih bojo kula. Kok amis ya? Kok kaya susu rondo aku." Ketoke rondo Mojosari ya aku. Bismillah. Lah iki nek rantek piye no kengko? Kudu entek. Wah, modar tenan iki. Kelakon ana berita, ada mubalig mudar gara-gara ngombe susu gegeden. Bedhe tenan. Wah, abot tenan lho iki. Masya Allah. Waduh. Duh. Piye iki sing arep ngombe iki? Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, gede tenan iki, engko nek tak sisa eman-eman. Nggih. Pripun? Di plastik. Ya wis, engko turane di plastik. Wah, panitiane elok tenan iki. Nggih, wis bismillah iki. Ditelaske, Pak. Wah ya, bismillahirrahmanirrahim. Ora usah di-zoom, Mas, iki wis gede, Mas. Nek biasane iki tak kon nge-zoom mergo cilik ku gedhe. Di-zoom malah dadi susu gajah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Gedhe tenan kok, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Halo. Halo. Yang kedua napa, Bu? Dengan kita berpuasa dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu. Sebesar apapun dosa kita, dengan kita berpuasa insya Allah dosa-dosa kita akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Yang ketiga, nyun ngapunten Ibu, Bapak, halo. Masih bisa perhatian nggih? Yang ketiga, dengan bulan Ramadan, dengan berpuasa di bulan Ramadan merubah manusia menjadi lebih baik. Ketekan bulan Ramadan kok gelem poso, yakin dadine apik. Mula nyun ngapunten, kula dek sempat teng mriku maca wonten kaos tulisane aja kesel dadi wong apik. Enten mboten sing mburi mau? Aja leren dadi wong apik. Betul. Nek gelem poso, ora sah poso lah, ora sah melu poso. Sing nek ketemu bulan Ramadan kok urip mesti dadine apik. Contone napa? Misalipun ngapunten Ibu, kula mboten naraki wong Mojosari sing kulinone sak jabane wulan Ramadan blas ra tau ning masjid, poso yakin gelem ning masjid. Betul. Dadine apik. Sing nyuwun ngapunten Bapak Ibu sing galake kaya bledek yakin poso galake ilang. Betul. Betul napa mboten? Sing nyuwun ngapunten blas ra tau maca Quran. Iki bocah iki ana pira to iki? Wis ping 4 apa ping 3 iki mau? Kok ana terus ki apa? Rono mubeng terus rene neh. Halo. Masih bisa konsentrasi nggih? Puasa merubah manusia menjadi lebih baik. Sing ra tau neng masjid dadi gelem neng masjid. Jenengan berasa mboten? Rasa. Sing nyon ngapunten ra tau maca Quran, ngapunten Bapak Ibu, raketang sak khataman bulan Ramadan mesti khatam. Sing nyun ngapunten, Pak, utile Masya Allah, bang-bang tuh cendela ewa-ewa. Utile Masya Allah, Pak, wis gutil. Nganti neng Mojosari terkenal mbok gutil. Halo? Tapi tekan bulan Ramadan dadi lomo. Alhamdulillah. Nyun ngapunten, masjid ana kegiatan buka bersama, ngapunten. Insya Allah dadi anak sing soleh nggih. Amin. Amin Allahumma amin nggih. Ini lah contoh hidup tanpa beban nih, ini mau. Hidup tanpa beban. Wis ngene iki wong urip iki digoleki ngono ki mau. Nggih, halo. Halo. Ngapunten, Bapak Ibu, nggih. Sing ora tau ngaji dadi gelem ngaji, sing ora tau sedekah blas utliran jamak, ngapunten, neng masjid ana kegiatan buka bersama kejatah pirang bungkus wae, pirang porsi wae gak ana sing nolak kabeh, heeh. Betul. Betul napa mboten? Ngapunten, Bapak, ini hebatnya bulan puasa, Bapak Ibu. Mula nyun ngapunten, Pak Imam, Pak Takmir Masjid Solihin Mojosari Bekonang nggih. Halo. Bulan Ramadan akeh kanca-kancane awake dhewe sing anyaran ning masjid. Satu jaga lesan. Ora sandadak muni, "Budhe kok kadingaren tindak masjid." Yakin sesuk ora mangkat. Masuk? Ora sah muni apa-apa, nggih. Yang nomor 2, Pak Takmir, Pak Imam, derek titik peling, nggih. Gandeng Ramadan ki akeh anyaran neng masjid, ngapunten, satu, gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Artinya apa, Ibu, Bapak? Para imam, para takmir, nek khotib, nek kultum ora sah cerita. Kau tidak usah bercerita tentang panasnya api neraka. Tapi kau kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Masuk. Ngapunten, Bapak Ibu. Lagi tes tes. Lagi khutbah pertama sebenarnya kullu bid'atin dolalah. Wah, setiap bid'ah dolalah, setiap dolalah nar, neraka wes. Waduh, nang masjid iki panas tok. Wes ora usah cerita kuwi, wis do mudeng nek neraka ki panas. Dadak trigis sih lho. Masuk mboten karo kula? Jangan pernah kau bercerita kepada mereka tentang panasnya api neraka. Kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Ngono lho. Titik-titik dosa, bid'ah, dolalah, kuropat, neraka, masjide peng dhewe. Masuk nggih karo kula nggih? Ceritakan kepada mereka tentang indahnya surga. Aja malah cerita sing ora poso neraka, sing ora ning masjid neraka. Wedi kabeh. Nggih. Padha-padha sing ngejak sing apik. Bapak-bapak, alhamdulillah tahun menika saged pinanggih wulan Ramadan. Mugi-mugi berkah, lawang-lawang swarga dipun bikak kalih Gusti Allah. Lho, padha-padha sing cerita, Bapak Ibu. Masuk. Sing sapa wonge gelem nang masjid, salat berjamaah sak jangkah wae sijine maju makplek saka ngomah, dosa-dosane dikeki ngapura karo Gusti Allah. Seneng, Pak, ra tau ning masjid digojahi mangkat pisan dosane kei ngapura karo Gusti Allah. Sikil kiwa kok gelem ngetutke. Kan ngoten to, nek awak dhewe ning masjid metu kok ngomah ngger tengen maju, kiwane rak melu maju. Oh kan ra mungkin ning masjid ngene-ngene iki. Betul. Langkah kaki yang kedua, makom derajat kita dimuliakan oleh Allah. Sepanjang jalan dari rumah sampai masjid, malaikat berdoa kepada Allah. Mereka menjadi saksi langkah kakimu menuju ke masjid. Ya Allah, Kau panjangkan umurnya, Kau sehatkan badannya, Kau limpahkan rezekinya, Kau mudahkan urusannya. Kira-kira wong neng masjid seneng mboten? Seneng. Aja mbok critani neraka, critani sing enak-enak, sing indah-indah. Bapak-bapak, monggo istiqomah salat berjamaah teng masjid. Kanggo bapak-bapak seperti kita dicawisi karo Gusti Allah swarga Firdaus. Teng konone kanggone wong lanang sing sregep neng masjid dicawisi widodari cacahe 70. Ayu-ayu, mluntuh-mluntuh, montok-montok, resik-resik, putih-putih, orang ini iki. Ngapa? Lha apa enek model swarga kok ngene iki ora ana. Halo. Ya. Ngono kuwi dadi seneng. Kuwi iki ta nggih. Wong lanang dadi sregep neng masjid, padhe nang ndi? Neng masjid ngopo? Golek widodari lho. Padahal biasanya senengane mancing. Wah. Mari dadi seneng nang masjid. Soalnya apa? Yang diceritakan yang indah-indah. Nggak usah cerita neraka, wis do mudeng nek neraka ki panas. Paham? Paham? Wah, mangkat nang masjid pisan, tarweh pisan isine neraka tok cah. Halo. Maka gembirakan mereka, jangan kau takuti. Yang kedua apa, Pak? Mudahkan mereka, jangan dipersulit. Pak Imam, jamaahmu ki lemah-lemah. Nek tarweh ki salatmu rasah dawa-dawa. Betul. Jamaahmu ora butuh dawane surat sing mbok waca, ora butuh, ra mudeng. Jangan kau ganggu kekhusyukan sholat jamaahmu karena kau terlalu panjang membaca suratnya. Semakin kau panjangkan suratmu, mereka semakin ora khusyuk. Bekah bekuh, bekah bekuh, asem tenan. Dewasa aku mangkat. Menungso iki anggar ngimami dawa-dawa. Sikilku nganti gringgingen. Lah iya, mari gelem rukuk ra ndengek-ndengek. Wah, asem kaya arep dlungup-dlungup kok. Oh alah, Mam, Imam. Masuk nggih. Mudahkan mereka. Wis kulhuina beres. Ganjarane padha. Masuk. Ngoten lho, Pak. Nyuwun ngapunten kok kula sombong Bapak Ibu, ngapunten. Saya bercerita sedikit. Bulan Januari kemarin kan saya ibadah umroh, Pak. Dan saya sudah beberapa kali nggih di Mekah Madinah sholat Jumat itu. Bulan kemarin sholat Jumatnya itu di Madinah, Pak. Kelasnya Madinah lho, Ibu. Halo. Kelasnya Masjid Nabawi, Pak. Sholat Jumat niku napa, Pak? Ternyata imame kalih kula niku klik. Bolo. Sangar kok. Sarungku motrok. Nggih. Luwe kok. Ora, aku mau wis madang sudah. Lah ngapunten, Pak, saya kok bener wallahi, Pak. Saya sholat Jumat niku nyuwun ngapunten karena saya datangnya terlambat, Pak. Nyuwun ngapunten karena saya akan melanjutkan perjalanan untuk ke Mekah. Biasanya kula niku keng hotel niku jam 09.00 atau jam 9.30 mangkat Jumatan. Lah kula niku keng hotel niku sekitar jam 10.30. 10.30 saka hotel niku, padahal hotele namung celak teng Madinah niku pun telat mboten entuk nggon. Akhirnya saya di lantai 3 di rooftop. Nggih. Di atas, Bu. Ngapunten, Bu. Pas salat niku nyuwun ngapunten. Pas salat Jumat rakaat pertama bar waladhdallin amin. Batin kula inna inna inna. Inna tenan, Pak Imame maca inna a'tainakal kautsar. Yes. Rakaat kedua, Pak, bar balak dolin aku kulhu kulhu kul. Ya Allah, wallahi, Pak, bener imame maca kul huwallahu ahad, Pak. Ya Allah, kelasnya Masjid Nabawi iki lho. Lah kok kelasnya Solikin? Kelas desa e. Nek rasa bihis karo ora kok nek halataka ora. Sing ringan-ringan saja. Nggih mboten? Loh, Mas Kelik, nek aku kepengen suratku dawa oleh ra? Oleh, ning jak engko karo kancamu sing padha karo apalanmu. Ngono lho. Jamaahmu ki ngene iki lemah-lemah. Kulhuina kulhuna beres. Dikai hal ataka. Ora mudeng. Nggih. Buayane dawa-dawa, ngarepe apa, mburine apa, makmum ra mudeng. Kersane Gusti Allah ana cecak jiglok lali. Wama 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 makmume tingak-tinguk. Iki dikai wama sing ngendi? Wong bawah oke banget. Kan imam ketok pekoke nek ngene iki. Betul? Lho monggo Pak Imam yang bijaksana. Jamaahmu seneng sesuk samsaya akeh. Nganti enten to, Pak, kelakon. Anu wis sesuk nek salat tarawih rasane ning Masjid Solikin. Lah ngopo to, Yu? Kono surate dawa-dawa. Ayo pindah Masjid Al Ikhlas wae. Kono nek salat cendak-cendak. Oke. Waduh. Wabeh pindah Masjid Al Ikhlas, Pak. Wis sak jamaah pindah rono, kene sepi. Tibake jadwal imam kuwi pindah kono ya nan. Wah. Asem iki menungso iki nah. Mula nek kowe arep pindah masjid ki tontonen sik jadwale sesuk sapa. Halo. Masuk nggih, Pak, nggih. Monggo jadilah imam yang bijaksana, yang tahu kekuatan jamaahnya. Imam ki lak nyun ngapunten, Pak. Imam ki kan gambarane pemimpin, Pak. Betul nggih, Pak Babin nggih? Pemimpin ki kudu ngerti kebutuhane rakyate. Oke. Rakyat itu kurang baik gimana toh, Pak? Ngapunten iki yang rawuh sinten? Pak Camat rawuh. Ngapunten Pak Camat. Mau ra omong sik. Ngapunten nggih Pak Camat nggih, ngapunten saestu, Pak. Niki kula namung menyampaikan lidah panjangnya. Ngaten nggih. Ngaten nggih. Kowe iki arep tak ewaki kok ora-ora iki lho. Maksud kula ngeten lho Pak Camat, seorang pemimpin kan pemimpin ki kudu ngerti kebutuhane rakyate. Ngono lho, iki arep tak ewaki lho. Rakyat ki wis dikon apa-apa manut lho Pak Camat. Nggih. Dikon pajeke mundak ya mundak, ora protes. Betul? Ya Allah. Bayar listrik ya bayar, nek ra bayar modar listrike. Apapun yang kita lihat saat ini semuanya bayar Pak Camat. Awak dhewe ning supermarket bayar mesti ana pajeke. Jajan ning warung iki lho arep mangan buka iki lho saiki ya nganggo pajek 11% Pak Camat. Kurang apa meneh? Tuku bensin ya ora tau utang. Ngono ya dioplos kok piye jan. Halo. Nggih napa mboten? Ngono kok beritane Pertamina ya rugi. PLN rugi. Iki sing gendeng sapa? Ngapunten lho, Pak Camat. Masuk. Lah, untuk kita apa kan gitu kan, kembalinya ke rakyat apa, ngaten lho, Pak Camat. Wong dalan-dalan yo jek gronjal-gronjal, Pak Camat. Lah iya, mau kok ora-ora iki lho. Lah iya, ngeten lho, Pak Camat, mungkin nanti bisa dibawa aspirasi kami. Halo. Yang kita butuhkan itu bukan apa-apa, Pak Camat. Arep bakdo ki pokok angger sembako murah ki yes. Halo. Ngaten nggih. Lah kok wis jam 10.30. Lanjut nggih. Ya, karek danane nyandak apa ora? Wani apa ora panitiane, wani apa ora? Halo. Separuh aja. Ngaten nggih, Bu, nggih. Maka nyuwun ngapunten, Pak Imam, Pak Takmir, biar masjidnya tetap makmur tidak hanya di bulan Ramadan. Ayo mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit nggih, Pak, nggih. Termasuk khutbah Jumat rasah suwe-suwe. Semakin kau lamakan khutbahmu, semakin turu angler jamaahmu. Betul? Wes, rukun syarat jalankan, tidak usah terlalu lama. Ngapunten, kasihan mereka yang baru istirahat bekerja, di sela-sela istirahatnya digunakan waktu untuk sebentar untuk sholat Jumat. Nek mbok entekke, waktu istirahat mereka habis. Bisa diterima? Yang keempat, nyuwun ngapunten, Ibu, yang keempat, bulan Ramadan syahrul Quran, bulan di mana turunnya Al-Quran. Pada bulan Ramadan di tanggal 17 Ramadan disebut dengan nuzulul. Maka apa yang harus kita lakukan, Pak, dalam rangka nuzul Quran itu? Satu, rajin belajar membaca Al-Quran. Belajar membaca Al-Quran. Ngapunten, Masjid Solihin menika wonten TPQ ini mboten, Pak? Ada TPQ nya nggih? Bayar mboten? Mboten. Waduh, berat iki, perasaanku tambah ra penak iki. Mboten bayar tenan. Waduh, lah piye iki engko? Aja-aja aku engko ya ngono. Bu, ngapunten nggih, saya nderek titik weling, Pak. Niki karena waktunya singkat, saya please, Bu, mulai besok bar lebaran TPQ ini bayar, Pak. Nggih. Oh, meneng kabeh berarti ra cocok. Nggih. Masuknya berapa hari, Pak? TPQ-nya masuknya berapa hari? 3 hari. 3 hari nggih, berarti satu bulan tuh 3 kali 4, 12. Nek ora bayar ki ya mesake. Saiki ngeten mawon. Nek nganti jenengan duwe anak pinter maca Quran, jenengan seneng mboten? Seneng nggih. Sing bakal ngangkat derajat martabate wong tua loro. So nek nganti jenengan ketekan pati, ora butuh bondone anak. So nek nganti jenengan teng alam barzah, ora butuh pamerane derajat pangkate anak. Yang dibutuhkan apa, Bu? Malam jemuah ahli kubur dibuka kelawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Lah nek anakmu ora iso maca Qur'an, sing ana donya do ora gelem ngirimi. Soale anake ora tau TPQ. Para ahli kubur do tangisan brebes mili. Nek wis ning alam barzah kuwi nek gelo gak ana tambane. Ning nek isih ning donya, Pak, cik iso ditambani. Mula please, Bu, TPQ niku penting, jangan kok anggap sebelah mata. Jenengan teng minimarket, jenengan blonjo teng pasar, jenengan blonjo teng mall, duwe motor mlebu rono diparkir niku bayar mboten? Lah iya, kok anakmu gratisan. Lah kok anakmu kuwi luwih murah tinimbang motormu. Nek ngono anakmu dolen wae. Dijolke motor. Jenengan nek ning WC umum kepoyo, jenengan ning WC umum kepoyo bayar pinten? 2000. Anakmu mbok titipke kene, nitipke anak dadi anak sing soleh, solikah, pinter ngaji kok ora bayar ki lho. Inimu ditaruh mana? Logika berjalan mawon, Pak. Sing nomor loro, nek nganti jenengan duwe anak, sesuk tampa rapot, rapote anake jenengan matematikane elek, bahasa Inggrisnya elek, IPA-ne elek, sayene elek. Apa yang Anda lakukan? Les, ana les padha guru TPQ. Ana ra les padha guru TPQ ra dibayar? Enten mboten? Kowe les matematika, ning gurune les ora dibayar kaya guru TPQ. Ada enggak? Jenengan bayar guru les-lesan matematika sak dodokan 50.000, jenengan iso cerita kae lho murah sak dodokan 50.000. TPQ kon bayar, kowe sambat jaremu komersil, wong tua geseh. Masuk. Maka nyon ngapunten Pak, saya di mana-mana menggalakkan mulai sekarang TPQ bayar. Ora cocok donan. Nek mboten cocok ora sah dienekke TPQ. Sesuk anakmu nek sore gen turut sawah, golek welut, turut kali golek iwak, turut sawah ngulukke layangan. Bu, pilih teng ngendi? Pilih sing pundi? Anake jenengan sore dididik maca Quran, dididik akhlakul karimah. Ketoke ra pati cocok kok, Pak. Berat iki, Pak. Iya, sesuk buktekke, Dik. Iya. Ya Pak, sesuk orang tua wali dikumpulkan. Nggih Bu nggih. Bu, mulang TPQ iki ora gampang. Angel. Kelik Gunawan pribadi. Mulang TPQ itu sejak tahun 95, Bu. Nganti kula niku gawe pondok pesantren. Ngaji sak mene-mene iki ora gampang lho, Dik. Jenengan lak ngertine dadiku, wah, dadine saiki anak wis hafal juz sakmene, wis hafal ayat kursi, wis iso muni iki. Jenengan lak ngertine dadine. Ora rekosane wong mulang. Nek jenengan kepengin ngerti rekasane wong mulang TPQ, mang melu mulang TPQ. 3 dina wae yakin darah tinggimu kumar. Betul. Ayo sapa sakmene iki sing iso ngajar anake dhewe maca Quran dhewe ngacung? Yakin padu wae kowe karo anakmu. Ora usah nganggo bahasa Arab, bahasa Indonesia niku lho Bu Gentik ton diajari M O M T O T mateni R M R R. Lola lolo lola lolo. Itu loh yang sering dinaiki papah, yang sering dinaiki papah. Kan mamah lho. Mula kuwi nek jorep tumpak-tumpakan ngenteni anakmu turu sik. Masuk karo kula. Mula nyon ngapunten Bu, please Bu, angel mulang TPQ niku rekoso. Kula nggih ngoten Bu, nek teng pondok ngajar cah sak mene-mene iki, ya Allah, kene disemak, kene jambak-jambakan. Kene gelut. Dipisah, siji nangis, siji dineneng, siji wis mlayu mulih ngandhake mboke. Mboke moro ra trima, ora mbayar kakean cangkem. Kuwi ya wong Mojosari kuwi. Ngapunten lho, Dik. Mulang bocah-bocah sakmene cah PAUD ngeri bene nyemak tumpake mak blat ngoten niku. Kula niku nek mulang nganti ngeten iki, kamu diam dulu, Pak Guru baru nyemak temennya. Ini ditulis dulu, ini ditulis. Kamu jangan gojek wae. Masuk mboten? Angel Bu, mula please. Ayo bersama-sama kita muliakan guru-guru TPQ Bapak Ibu. Nggih? Mesake Pak, kelak yang akan menjadi penerus kita adalah anak-anak kita Bu. Nek nganti anak di akhir zaman ora iso maca Quran, jenengan nyuwun ngapunten, gelo neng burine gak ono tambane. Dan ingat Ibu, ingat Bapak, bocah yang pinter maca Quran Mesti otaknya cerdas. Ora enek wong pinter maca Quran kok apa nek hafal Quran kok pekok, ora ono. Belum ada ceritanya, Bapak Ibu. Betul. Bahkan di universitas-universitas ternama sekarang ada kuota 30% jalur tahfiz. Karena apa? Mereka yakin nek wong pinter maca Quran, apalagi apa? Mesti otake cling. Angel kok, Pak, wong kene iki angel. Aku tiwas munggah-munggah merdulake lola lolo. Iki gek piye? Ya ngombe sik. Nganti kelebonan lemut ki lho. Wah, bot tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk nggih, Bu, nggih. Please, Bu, please. Nggih. Monggo sami-sami TPA-nya, belajar Qur'annya ditenankan, Pak, disupport, Pak. Nggih. Syukur Pak Lurah dianggarkan setiap masjid raketang berapa. Nggih, sampun alhamdulillah disupport anak-anak. Nggih, ngapunten Pak Takmir, Pak Imam, engko nek anak-anak neng masjid rodok rame sithik ampun didukani nggih. Please ampun didukani. Ayo do meneng ora? Do meneng ora? Tak tapuk sandal lho kowe. Ampun nggih, Pak, nggih. Karena apa? Nek saya ngeten kok, Bu, sak rame-ramene bocah, sak nakal-nakale bocah ki angger jek gelem TPA, gelem neng masjid jek iso didandani, yakin. Ning sak anteng-antenge anakmu, anteng ra tau nyura, ning dolane game online terus ngeri sing gendeng sing tuwa. Kandhan-kandhane ha he tok. Masuk. Wis ngono wae. Pun ngoten, insyaallah lain waktu di anokan ngoten nggih. Ngoten nggih, Pak Camat nggih, mboten sah dangu-dangu, mengke nek Pak Camat pengen nggih nanggap dhewe ngoten. Mboten napa-napa, mengke halal bihalal teng pendopo kecamatan nggih mboten napa-napa nggih. Monggo terak kono. Perkara rega kena dirembug Pak Camat. Nggih, wong kaya kula ki ya ora larang-larang banget lah. Nggih. Ngoten nggih, Ibu nggih. Yang jelas monggo Qur'annya dalam rangka nuzul Qur'an, Qur'annya ayo dibelajari dengan baik, jangan hanya murdulanan HP wae, Bu. Ngaten nggih, Bu nggih. Bapake ya ora ketang sak ayat rong ayat baca Quran, nek dong iso ya belajar. Tidak ada kata terlambat. Makaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, kita pungkasi kanthi waosan pandonga. Donga badhe kawula waos mengke dipun tirakaken sareng-sareng ngoten nggih. Halo. Mengke nirakaken bareng-bareng kita niataken kana Allah Taala. Ala hadhihi niyah wa niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih, Bapak Ibu. Dungane basa Jawa mawon, ken do paham. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma ubat-ubet isoh nyandang isoh nyandang isoh mangan isoh mangan isoh ngliwet isoh ngliwet muga-muga muga-muga paringi selamat paringi selamat muga-muga muga. Muga-muga paringi selamat. Paringi selamat. Allahumma. Allahumma. Kitra kitri. Trakitri. Sugih sawah. Sugih sawah. Sugih pari. Sugih pari. Sugih sapi. Sugih sapi. Sugih bebek. Sugih meri. Sugih ati. Sugih ati. Sugih rejeki. Sugih rejeki. Amin. Amin. Pun ngaten nggih, Bapak Ibu nggih, mugi-mugi barokah. Urusan donya awake dhewe dicukupi karo Gusti Allah, urusan akhirat kenceng gone ngibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.